Ayo dintek ning kacang atume. Ndang dilak punya. Saiki rek sing ngrumati apa jenenge? Sing ngrumati iku Gendi Rizky. Jadi malam iki tuh sing ngrumati Rizky. Ya, aku tak sengiti pegang HP ini. Sekarang tuh lagi live ya teman-teman. Ayo, saiki mempelajari doa. Saya yo mimpin doa. Sekarang tuh lagi live. Ini sekarang setengah 1. Bismillah sih. Bismillah sih, jika neng kono ya panggil Bismillah. Allahumma lakasumtu wa bika masuk. Enggak ngajari sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bariklah anaknya terus mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bismika amut. Sik wis dintekne. Dintekne sik, dinteni ndang cepet lek mama. Kruk-kruk untune ndi? Jendelane pecah. Yo jendelane pecah. Sik dintekne kok kacange eman-eman dhek gemi rek karo panganan. Ini pena. Kamu siapa? Ini pena. Oman, Cok. Malah mapan lu njaluk pijet tenan wis nggo ris ben turu ris. Piye? Ben turu ris. Kode iki sing kene iki. Lek ngene iki njaluk pijet rek. Ayo maju ta lek dulas ngene engko. Sing di sing lara. Sing di. Oh, kene. Delete ya, Mas. Anu 5 menit ya. Nggih syarat. Ben geser turune. Oh, akan pijet. Jaluk pijet tenan lho rek, tenan yakin rek. Jaluk pijet lho lek mau ngono ki boyoke dipapak-papak ning jaluk pijet Rizky lho rek. Iki mek nggih syarat ya. Delete ae, ki turu. Jaluk pijet Bebas lagi? Apa? Piye? Ayo maju. Maju apa? Maju apa? Maju piye? Maju. Maju. Kira do maju ora iki? Sing di ngene. Jaluk pijet lho rek, Allahu Akbar. Oh. Delete ae ya. Di syarat. Wis tidak turu ae. Gitu. Turu ae wis. Engko Ndang sik kudu dilek sik kacange. Wis sik ngemplok nek. Ante lah. Jadi kesel mikir sapa lho? Oman. Waduh. ndak sido. Mbok mending Rizky ae, sing bendino gati karo Ripnatu. Bayakmu bongking. Tunggu ya tuh nih. Aja ngono iki aja. Ngene lho. Nah, ngono. Enggak Ngene lho. Nah, terus ngene lho, aja ngene bungkuk. Tuwekmu sok bungkuk, aja ngono. Kulino ini. Nah. Terus e. Nah. Catet. Nah. Ngono. Dene krek. Bebas lagi. Rame Oman katanya. Piye wis ndonga lho, ndang kon ngomong Rizky. Enggak, ana. Kameraku blur ya, aku pakai HP iPad soalnya. Jangan atem. Ya, aten terus. Jangan. Weh, untuk menjani nanti toh. Ngombe banyu saya enggak oleh ngono ning saya ngombe banyu. Ngombe banyu. Ngadeg. Lambene berang. Ya, cepet. Rada unggahan wis. Dodokne kok unggahne. Oke, ombene. Lan ki ndagel banget rek ngantuk-ngantuk mangan karo merem mari ngono njaluk pijet tok rek. Lagune apa ki? Ini Oman. Nyawai. Ayo maju dah. Maju aja. Maju piye? Maju ning ndi? Ngomong, "Mbak, aku ngantuk turu." Ngomong. Mbak. Bebas lagi. Bebas. Ndang dilek nih. Nanti entek nek dombeni bi. Ngakak banget lho rek begadang karepe seneng akeh koncone. Lah aku kan yo repot to rek. Deloken barang teko semene akene. Ya toh. Nanti ke sampean lek pengen CO nanti bisa ya. Tiwul nasi jagung gatot terus peyek